aku iki dititahke kok malah dadi buta kaya mengkene iki kepiye? Mongko urip ana tengahing alas saben-saben lumebu ana wis maning wong wae kabeh padha wedi. Kabeh padha nyingkiri jalaran saka wewujutane awake dhewe sing buta ngene iki, Kang. Yai beda karo sing tak rasake. Yen aku malah seneng aku dadi buta kaya ngene iki. Jalaran apa? Yen wis wujud buta kaya ngene iki, aku iki arep ngopo wae ora ana watese sing tak karepake. Aku ki arep mangan apa wae ora ana sing elik-elik, arep mangan sapa wae ya ora ana sing elik-elik. Saiki sapa to sing arep ngelikke buta mangan ki sapa? Ayo. Coba yen kowe dadi satriya. Mobah polah, ya toh, mesti diati-ati. Dasare raine bagus, sandangane sarwa becik. Tur dadi wataking satriya. Wah, kuwi malah ora kepenak kaya kewengku rasane. Penak ya buta ngene iki. Yen wis dadi buta kaya ngene iki, paribasa arep mangan apa wae ora usah nganggo petung. Merga wis pantes karo wujudane, pantes karo watake, Dik. Kang, eneng apa? Ngene tak jaluk Kakang Kalantaka aja duwe penemu sing kaya ngono. Mokal yen Kakang Kalantaka ora kelingan ana buta sing watake satriya utawa watake becik. Ya kuwi buta saka negara Ngalengka jenenge Raden Kumbakarna. Kae praupane buta ning atine satriya tumindake becik. Mula Kang, nadyan tawa wujudanmu buta ning tak jaluk atimu aja kaya buta. Buta buteng betah nganiaya. Mula tak jaluk negere kuwi elek ning atine kudu sing apik. Wes kowe kok duwe penemu kaya ngono sebabe apa? Awit apa ora kabeh wong sing wujude apik kuwi tekan lahir batine ya mesti apik kuwi durung mesti. Apa meneh jaman saiki katone wonge bagus, tembunge alus, patrape kaya satriya ning sejatine atine angkara murka. Kowe ngerti dhewe to? Kowe ngerti dhewe wong-wong sing sandangane apik, katone kaya wong alim, katone kaya ngulama, nyandange sarwa becik, ning entek-entekane dheweke mentala mangan duit negara. Kuwi ora kena kanggo patuladan. Luwih becik raine buta ning atine satriya. Kuwi sing dadi kekarepanku. Kang, piye? Kowe karo aku dadi buta ki rak ya lagi wae to. Jalaran apa kowe karo aku dadi buta jalaran kena walating kahanan. Kena walat kahanan. Lho, apa kowe lali karo lelakone awake dhewe? Awake dhewe kuwi dadi buta jalaran iki mung sepele. Ya kuwi nginjeng wong sing lagi adus lanang karo wadon. Nalikane semono kowe karo aku padha kepengin nyumurupi wong lanang wadon kuwi yen adus bebarengan kuwi kepiye? Mula aku karo kowe banjur ndingkik kejeme kahanan terus dadi buta kaya ngene iki. Mula ki dadi pengeling-eling aku karo kowe ya, Kang. Dadi pengeling-eling aja sok nginjen wong sing lagi adus apa meneh lanang karo wadon. Kuwi eling-elingen aja sok nginjen wong sing lagi adus. Merga kuwi dadi wewadining rasa. Kowe yen karo aku wani nyawang kaya ngono kuwi entek-entekane ya malah kaya awake dhewe lelakon ngene iki. Lelakon ki adile mung dilakoni, penandang adile mung kudu disandang. Ning tak jaluk kowe ya mbudidaya ngrucat marang nirmalane awake dhewe. Aku karo kowe iki butuh diruwat karben ora kesuwen oleh dadi buta ngene iki. Mula kena kanggo pengeling-eling ya Kang, aku karo kowe. Wong urip ana ngalam donya kowe kudu nyingkiri begalaning raga lan begalaning jiwa. Begalaning